bolak-balik kok wong gedhe peri ae wi lejeng dalu macange Wilujeng dalu Mas Cipto Gareng. Wilujeng dalu Mbok Limbuk. Wilujeng dalu Mas Gareng. Alhamdulillah pinanggih Mbak Lurah karo Mas Dalang kon Jember sing paling gaul dhewe. Wah, tenan Dalang iki pokoke sapa sing gawe anting mesti gaul. Kok iso? Nggih to, kados panjenengan niku kan nggih kadose niku ketawisipun kan nggih pideksa ngoten nggih. Gaul. Ya nggih, alhamdulillah nembe mawon kepanggih niki Mas nggih. 2 kali ya Mas? Yo pisan iki to. Ning anu alah teng Ponorogo, Ponorogo panggih. Oh nggih nggih, lali akhir duwi entek aku ki mesti lali wae. Alhamdulillah barokah. Menika kula mboten namung sepindah kepara wis ping 4 apa ping 5. Kula nggih alhamdulillah ora ketang bayar mekar ya wis lunas. Niki kula sing tenggene mriki sowan dulur-dulur duren Mas. Kemajuanipun luar biasa mulai dengan kerukunan, keagamaan, pendidikan dan juga UMKM yang sudah digelar setiap saat bersih desa Mas. Niku mula desa Duren niku desa sing paling maju, desa sing paling makmur, desa sak desane gudanging seni wonten ing Laladan Trenggalek. Tepuk tangan. Iki. Jadi setiap ada acara itu pasti ada UMKM ya Mas? Betul. UMKM niku mriki niki jelas digelar setiap wontenipun bersih desa. UMKM ya apa to? Ya kabeh to Mas sing duwe barakane kerajinan tangan ya didol nek kene. Sing barakane dodol cilok ya gawa rene. Dan itu produk desa Duren.
Duren. Nggih, lanjut. Kok ya mula duren niku luar biasa lho Mas nggih. Nggih. Duren niku luar biasa. Desa sing ora kena disaingi desa-desa liyane. Lah apa? Lah niki potensine luar biasa lek desa-desa liyane paling-paling kan nggih wisata. Paling mboten nggih namung panganan. Ning lek desa Duren niku desa sing paling kodang mboten saged dikalahne. Nggih, mergo lurahe wae dadi dalang. Niku mulane potensine mriki niku pun mboten enten sing ngalahne. Mula kabeh diwadahi. Nggih, wong jenenge dalang kok jenenge ngudal-udal piwulang sing dicekel wae wis wayang. Wayang kabeh enek ya Mas ya enek Janaka. Nggih. Enek Werkudara, enek Puntadewa, enek Janaka. Nuwun sewu, Pak. Mriki Sengkuni nggih wonten. Wonge ya teka. Gawe kopiah apa gawe jilitan? Kopiahe abang apa ireng? Gawe tindik apa ora? Tindik aku to. Kok iso rono kuwi lho, Mas. Lah ya piye maksudnya? Padahal awak jenengan kalau jebul kula pacitan. Heeh. Lah kok Sengkuni nenek kowe lho. Damput. Ya, Sengkuni nenek Mas, awake dhewe do kono do kene, sowan tenggene Duren, namung nderek ndedonga, muga-muga masyarakat Duren sedaya pinanggih manggih karahayon kathah rejeki panjang yuswa Allahumma Amin. Allahumma Amin. Jam 12 luwih lek kokian ngomong mesti aku digeroki karo dulurku ki wong. Lah nyapa? Ayo kesuwen ngomong iki penyanyine ayu-ayune kaya. Oh, mengke to Medhi ta nyanyi to Medhi. Sama Jare Mas Mas, Gareng. jarene iki kondange dadi dukun lho ning masjidan kuwi. Dadi lek enek kegiatan apapun nggih, lek Mas Gareng teko mesti ora udan. Dadi dukun sarang. Alah, Mas aku ki ora kok nyombongne aku lho, Mas. Nalikane Wonogiri kae. Lho, nek kono ora udan. Ning Ponorogo ora udan. Enek Trenggalek ora udan. Bareng ning nggonmu kae mbiyen deres. Lah kamu kok samane dukun? Lah ya wong arep dukun aku ki arep dukun ki ya delok-delok wong-wonge to Mas. Lek kados dulur Duren ngene iki ikhlas-ikhlas aku ya mandi. Mangsamu berarti aku bayar sampean ra ikhlas ngono ya. Yo awakmu ki kadang kala grundel wong bayaran 750 ya mbok longne aku 300 kok. Lino kok. Iya. Nggih nuwun sewu Mas nggih. Nuwun sewu lek kados beliau Mas Basuki niku tenggene desa niku ikhlas lillahi taala. Ora nek korupsi, ora nek kolusi dan tidak ada nepotisme. Endi dulur endi kanca yen ora duwe nek kene power sing luwih dhuwur ora didadekne pejabat. Tidak diberi kedudukan. Dadine mengutamakan dia itu yang berpendidikan. Bahwasanya sekarang itu acuan desa itu adalah orang yang punya IT yang lebih tinggi. IT ki apa to? IT ki bentuke ijo, terus dikempit sinden kuwi IT. Apa kuwi? IT ki pemikirane awake dhewe iki kudu duwe paling ora iso komputer ngono lho Mas. Kok sik to? IT kok ijo dikempit sinden iki lha kuwi dompet ki lho. Oh. Sok ning ngarep kuwi lho lek pas gene aja dipangan colik utawa pangan tuyul dilebok ning kene dikempit ngene. Dalah. Cerdas. Mas, iki dadi tanjakne wae ya. Monggo. Oke. Martika jenengan. Oke. Iki siji sik apa loro sik? Monggo, sampe le milih. Sik, iki aku njaluk loro sekalian. Oke. Siji, loro ngadeg karo aku.